Iki lur. Halo lur, iki lur, ono karnaval lur. Lur. Karnaval lur. Oh lur ya. Iki onde-onde audio lur iki lur sing keren iki lur. Lur, awake lur. Halo Mas, iki karnaval apa iki Mas? Memperingati apa gimana? Memperingati ulang tahun di sekolah. Oke. Ulang sekolah ulang tahun lu. 23 tahun. Oke. SMA di Mas? SMA 1 Ngoro. SMA 1 Ngoro ku tok girang ya? Semanik. Oke. Oke lor-lor iki barbar iki lor-lor ya. Cok lali Mas yo, subscribe yo. Siap. Onde-onde audio official, oke? Siap. Oke. Halo, lor. Vlog sih, no vlog. Lo iki lur, konco-konco lur iki lur. Karena apa lur? Lur, sip lur. Sondok lur. Wah, ke lur.